Sih pelok barang aja. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Siap. Oke, buka celuk. Mangga jeneng gula. Dados.
Mbak Enggar. Jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng Encing. Wilujeng Encing, Mas Akbar. Masih semangat toh? Tasik, nuansa benjing, biru. libur oe. Loh, libur, aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, Mas Dewi biasanya 3:30. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wi gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Oh. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ayo rene yo. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oke lho, Oh, nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, tang deng tang deng tang tang sayang anak. Ah iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang Enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini iki yo gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinti lho. Iki nek gak Enggar enek ngene iki. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten nanti kau? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona, zona nyaman wi. Aku mbah wis tuwek ngene iki boleh lalinan model ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Tenang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak, barang iki wis ndak ngamarai. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ninggalin jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan niwasi Yola apa Huparsinam? Mbuh, udah ketara. Wong nyawang wit kok iso. Apa arep gandrung wit. Ya Allah, gemes aku boleh. Lho. Gemes karo wit. Ya ndak no Mas yo. Iya. Suwi ade ora pethuk lho Mas Nanang ya. Iya. Lama tidak jumpa. Ora tahu pethuk tapi panggah dekat di hati. Iya. Sik. Betul. Facebookmu apa Mas Nanang? Panggah. Apa jenenge ke? Nanang PC. Nanang merem. Oh, Nanang merem. Nanang merem. Mengopi karo aku Mbak Enggar mau. Niki datang pundi? Oh, ning warung ngono. Ori ngono. Bar ngombe kopi Mas Nanang mau ngomong ngene. Wah, bar ngombe kopi wah ning mripat iso mak piar. Diomong.
Sing piar Contone. ki apane aku ya. Mak piar dadi ki lho. Rasane piye? Mak piari piye rasane? Ya nyang mripate mak piar dadi kaya regenge kaya bengi ki ulang taune Nasdem. Ah, mendoakan apa? Ngono, untuk Mendoakan apa? Nasdem ya. Pokoknya semakin maju. Ya wis pokoknya singkat padat semoga tetap maju jaya selama-lamanya. Amin. Yuk, Madiun Ngawi yuk. Madiun Ngawi. Dadeke. Sareng Mas Nanang. Asta Brata Media. Mbah Suka. Enggar. Weh. Oke. Ayo yuk. Asik. Ayo melek-melek yuk. Yo, ora yo lah. Lilir. Joget-joget yuk. Sebelas tahun
Nggih, Mas Akbar. Ora akeh ning kanggo tuku kopi. Nggih, siap. Nggih. Nggih mugi-mugi sak bibaripun wayangan khususipun Bapak Ketua Nasdem niku wau namine sinten Mas Akbar? Pak Heri. Pak Heri. Wah niku wau kula tingali saking layar lebar niku wau kadose piyantune ganteng. Wah, aku delok dompet kok sedih aku. Lah teng napa? Isine catetan. Ora. Mriki Mas Nanang. Oke. Anu dituntun. Rene ya. Iya. Bedelane Padang lagi. Amin. Nggih. Nggo tuku kopi. Nggih, terima kasih. Sing tekan aku warnane apa kuwi? Abang. Wah. Oh, ngerti. Terima kasih Mas Akbar. Nggih, mendoakan apa untuk Partai Nasdem Mas Nanang? Semoga Nasdem tetap jaya selamanya. Amin. Dan khususnya Bapak Ketua dan anggotanya sehat walafiat. Donga kagem kula Mas Nanang. Nggih. Napa ndongakne napa? Oh, nek Mas Akbar otomatis dongane mugi-mugi panggah ganteng sehat walafiat. Amin. Ngoten. Monggo. Amin nggih. Ya. Pun makasih Mas Nanang nggih. Amin. Makasih Mas Nanang. Sembah nuwun. Nggih. Ayo Mas Gareng iki wis setengah telu iki nyuwun pangapura iki rampungi ora iso isuk-isuk mergo krana sesuk isuk isih ana pakaryan diagung pangaksamane ya ayo nutuke lakon ya. Angin hamidin milih sarunge keri. Nggih sampun Mas Akbar. Sampun istirahat dulu dek niki anu kanca gete kaya wong jaranan gitu. Ayo Mbak Yula. Jumeneng yuk, jumeneng. Spoti yuk. Spoti. Teko. Yup. Asik. Yuk. Oke. Wilujeng dalu selamat malam. Wilujeng dalu Mas Dala. Oke, iki
durung nate ketemu aku. Nggih. Mula ora ana salahe perkenalan. Namanya siapa? Nama Nggih. lengkap. Nami kula Yolanda. Yolanda, nama lengkap. Yolanda Stefani. Wala, Yolanda Stefani. Nembang Mbak Yola. Nggih. Pun merdeka mawon, gamelan apa musik bebas. Nggih. Sing nyemek-nyemek riyen mawon. Oh, jele. Semester pira ta Ki Sri? Semester 7. Oh. Lagi itu. Roket biyen wis entek. Yo, ayo. Nebang napa? Nyuwun tindinganipun pelok 6. Oh, dibawani niki. Nggih. Oke, siap. Wah, pelok 6, Mbah Tarkeun. Waduh. Wah, wes. Mangga pengen ngerti suarane. Sanadyanto tangkep bumi prasetyanku tan genggang lan nimas kang gemesake Lan Mas kang gemesake. Jodoh. Alah Yakti pengen tak tebang neng kakungmu tan lila mesti Yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lila. Terus Kendak kepang grahita angel nggonku muwos yen rina banget nang gana ganti yayi sambung kumo sambung wanci dalu. wanci ratri karya
Yuk. Sing gedhe banget kang mas papujanku sejatong hatiku sambungku mengwanci dalu ngrupita sarimu kelawan karbamu Yuk. Kang Mas Kang mrane saking mure lestarine ape piratine tan ono ingkang nyaruwe yamong akibate aku mong bayangke remuk ing atiku iki yen pancen ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dika Murih lestarine HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bakal malnya jar lair putri Celestia kang bisa Yuk. nyuara di
tutup nih yuk mendah baya yen ta seka urip lan ngendika mesti bakya yuk disaut Mas Bambang bali intro Jerlair putri Celestia kang bisa nyuwaran nikah kales rana terima kasih Mbak Yola terakhir ya Mbak Sri Mbak Engkar Dek Petrisha jumeneng bareng yuk disepoti yuk maka kersa ya sing kira kompak apa hah Ninggal katresnan. oh ninggal katresnan oke cocok ya gue penutup ning limbuan mengko ditutuk neneh gayeng neneh goro-goro oke yuk ninggal katresnan yuk
Yuk. Ojo lali pawelemu uga mono janji-janjimu Saga satu anteni nganti saeling Perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutokake ning paret songo ya nok ngono ya mak oh ngono ya grimingane pelok batar kun ya nutuke lakon lakone dawa heeh Pandhawa Darma Wirata Parwa ya sawise saji marang Bendara ayo tak derekke yung kuku sing tupa kumelun mangambar selaning krana sumerba arum kandhanya kandhanya sasmita jati sasmita wang siteng